ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام راحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام سلام سلام كمسك الحكام عليكم أحيبا بنايا كرام اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه. Al-Quran niku nek kita neliti alon-alon, Bu. Neliti alon-alon. Aja kemrung sung. Wonten kewan ting Quran disebut paling awal Quran nyebut kewan. Niku misale wonten ayat ting suratul Baqarah. Wonten kewan pertama disebut ting awal Quran. Kewan pertama niku adalah lemut. Nyamuk. Nggih, cara mriki napa? Lemut to, Bu? Pun dadak nyamuk. Lemut. Lajeng terakhir Quran nyebut kewan. Matur nuwun. Terakhir Quran nyebut kewan, sing awal niku lemut, sing terakhir disebut Quran kewan niku mung suweh lemut, sing mesti kalah nang lemut. Nopo? Gajah. Lho. Kewan cilik
ngremuk kewan gede. Mergane gajah ora duwe tangan. Ora iso neplak lemut. Ngene iki. Lha niki. Wonten gajah. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Fil niku artine jare sinten? Gajah. Lho masyaallah niki nggih. Nek purun neliti niki awal Quran wonten pertama kewan disebut niku ba'udah. Napa? Lemut. Terakhir Quran wonten kewan sing disebut Quran kewan niku naminipun gajah. Fil gajah. Maksudnya nopo? Kewan gajah niku ahli kewan nek purun mertoyudan meneliti masyarakat terutama Sukorejo. Kewan seakeh-akehe kewan sekata-kate kewan sing duwe rasa dendam. Sing kepengin bales pengingate kuat. Wonten semut, wonten lemut, wonten kucing, wonten macan. Nek Sukorejo kan nggih kathah macan nggih Bu nggih. Kathah macan niku artine mamah cantik. Ngenten nggih. Napa malih nek macan ternak mamah cantik nganter anak ngeten nggih. Niku nggih kok. Niki. Niku wonten gajah umure atusan tahun. Daya ingat gajah niku kuat. Apalagi wonten tiyang nembak gajah induke dipateni gadinge dipundhut kemudian anak gajah nyekseni anak gajah selawase lawas kelingan sapa sing nembak kelingan sapa sing nganiaya induke kelingan sapa sing mateni kepengine anak gajah balas dendam. Mulane ana gajah ngamuk pemukiman ngapunten gajah niku dendaman. Tur gajah niku ora bakal nglewati tempat sing hurung tau dilewati. Dadi rute gajah niku selalu diingati gajah. Nek ana pemukiman dirusak ting gajah, pertanyaannya adalah sing salah gajahe apa sing terakhir nganggoni? Babat alas, ngerusak hutan, go gawe pemukiman. Sedangkan gajah niku ingatane kuat. Rute perjalanan gajah sing riyin paribasan 50 tahun wis dilalui dulu niku mboten badhe kecalan lacak, kecalan rute. Kenapa? Gajah ingatan kuat termasuk ngeling-eling perkara dendam. Wonten kalimat ashabun nabi berarti artinya sahabat nabi. Secara ilmu bahasa nek dikatakan sahabat nabi berarti nabinya lebih tinggi derajatnya ketimbang sahabate. Ashabus Syafi'i, pengikut Imam Syafi'i, berarti derajatnya Imam Syafi'i lebih di atas, di bawahnya ada sahabat. Jenengan pamer teng mertoyudan aku kancane bupati. Berarti dalam konteks bahasa di sini berarti jenengan ngaku-ngaku utawa memang caket kali bupati, tapi secara bahasa bupati di sini lebih tinggi derajatnya. Kalau kita mengenalkan aku kancane bupati, aku sahabate bupati, berarti dalam konteks kalimat tengriki berarti bupati ini lebih tinggi daripada kita yang mengenalkan paribasan ngaku-ngaku. Wonten kalimat ashabil fil. Pasukan gajah sing mesti menungso. Pengikut gajah sing mesti rupane menungso. Gajah wis dendaman, gajah eling-eling kuat. Niku mawon wonten sing lebih hina dari gajah. Bisa jadi adalah kulon jenengan sebagai manusia. Leni ashabil fil
Berarti ashabil fil tangriki ditujukan kepada manusia. Pengikutnya, pasukan bergajah. Gajah wis dendaman. Mula kalimat tinggi ini Quran. Wal kadhiminal ghaidha. Kon ngempet dendam. Kon ngempet amarah. Berarti napa? Wallahu yuhibbul muhsinin. Pengen dadi wong sing apik, ora kaya sipate gajah, on pada salah satunya wal kadhiminal ghaidha, ngempet amarah. Berarti barokah wontene Quran nggo pengeling-eling kula jenengan. Setunggal. Nomor loro. Barokah Quran wonten sing jenenge maqam mustajab. Tempat donga dungane landhep. Niki bocoran nggih Bu nggih, ampun matur sinten-sinten nggih. Bocoran rahasia. Jenengan donga siang malam oke. Tapi bagusnya wong donga ada yang namanya adab. Adab salah satunya ngerti tempat dan waktu. Quran wonten maqam mustajabah. Tempat Quran ayat ketika baca itu silakan donga di tempat itu Quran itu dungane landhep. Contohnya napa Bu? Wonten kalimat hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah mandek jenengan donga. Hajate napa? Rampung donga sambung ayat malih. Allahu a'lamu tekan rampung nggih. Tekan rampung. Berarti lafal Allah gandeng jejer. Niku ting Quran mung setunggal. Lafal Allah gandeng double jejer. Niku ting Quran mung setunggal. Hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah Allah. Nggih. Allah kalimat Allah gandeng double. Niku ting Quran mung setunggal tempate. Quran napa Bu? Surah napa? Al-An'am 124. Mangken jenengan kondur jenengan cek ting Quran nggo sangu ndonga. Nggih, nggo sangu ndonga. Jenengan maca Quran teng kalimat hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah. Lafal Allah Rasulullah mandek jenengan donga. Diterasaken rampung donga ayate disambung malih. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu tekan rampung. Tapi tulung len donga rosah muluk-muluk. Rosah muluk-muluk. Enggane donga ya Allah. Misalnya pas kalimat hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah jenengan donga ya Allah. Anak-anak kula do ngaji, do mondok, ya muga-muga rampung mondok padha dadi nabi. Muluk. Keduwuren. Sing mesti mawon, ya Allah, anak kula muga-muga dados laris sing ahli salat, ora ditinggal salat 5 waktu. Ngaten nggih Bu nggih. Salat 5 waktune apik, akhlake sae. Pondasine kuat asa sutakwa, kuat pondasine, ora seneng nyolong, ora seneng jupuk, ora seneng korupsi. Kenapa? Pondasine pun kiat. Niku mawon wong ne pondasine kuat, niku paribasan ana pelem woh kuning manis gede-gede niku ora bakal kepengin nyolong. Wonten tiyang seneng karo kiai, wonten iki sae menawi jenengan teng Mertoyudan seneng kali ulama sae. Wong Magelang niku gudange wong alim, gudange wali sisan. Mbah Hamid Kajoran, Badal Harwatu Congol, Mbah Khudorikal Rejo nggih. Gurune Mbah Gusdur kok. Masyaallah niku gudange wali, gudange wong alim. Alhamdulillah niki wonten tiyang masyaallah niku sowan kiai. Kuatnya napa? Kuat seneng kali kiai, seneng kali ulama.
al ulama warathatul anbiya. Niku sowan. Sowan wonge ora duwe. Tapi pas sowan delalang nggawa lobster. Regane mahal, Pak. Nggawa lobster. Mbah Yai yo mboten suudon takon. Nang, iki Mbah, kowe teko nggawa lobster urang saka ngendi? Mboten Mbah pun Darmawan. Yo tak pakengane tak makme. Ning iki urang saking pundi? Pun mboten. Ora aku tak takon sampean jawab. Iki urang kok ngendi lho putra saka ngendi? Ngapunten Mbah Yai tak jawab. Ya kula niki wo pangkat ngriki niku kan mboten bektan napa-napa. Apa Bu? Mboten bektan napa orang gawa apa-apa. Lan delala Mbah Yai kula kan kepengin bektan napa-napa sinoso mboten bektan napa-napa ning kula kepengin bektan napa-napa delala kersane pangeran Yai niku delala teng dalan delala wonten truk guling nggawa lobster. Akhirnya napa? Yo daripada mubah daripada mubah nggo diniati menyelamatkan ngoten nggih, diniati menyelamatkan. Maksudnya napa? Paribasan wonten truk guling nggawa panganan, nggawa buah, nggawa napa mawon. Nek wis pondasine kuat ora kepengin jarah. Pondasine kuat ora kepengin nyolong. Pondasine kuat ora kepengin nguasani barang sing bukan hak kita. Apalagi senang di atas penderitaan orang lain. Kenapa? Asasut taqwa. Napa niku? Pondasi kuat. Mulane monggo jenengan lendonga rasa muluk-muluk. Ndonga setunggal, ya Allah, anak kula diparingi 5 waktu sae. Salat 5 waktune apik. Loro akhlake sae karo tiyang sepuh, besok wong tua seda, wong tua kapundhut, para luhur kapundhut pejah, anak-anak padha gelem ndonga. Lah niki dzuriya saking Mbah Tim sakularga mengajari kula jenengan, memberikan contoh suri tauladan kula jenengan dadi anak ingkang kelingan perjuangan tiyang sepuh ndongakno wong tuwa sakarone. Muga-muga dadi ganjaran sae baik Mbah Tim sak garwa kemudian dzuriyah sak keluarga wong nyatane inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dijamin kali Allah Mbah Tim kali Bunyai Mbah Hajah marini napa Bu sawise pejah menika almarhumah dijamin kali Allah dihidupkan lagi. Niku jaminan. Karena sing dijamin ting Quran niku sing kalimat inna nahnu niku paling boten 3. Setunggal niku wau ayat wau. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Masyarakat Mertoyudan sesampunipun pecah dijamin kali Allah dihidupkan kembali, digesangaken malih. Terus nopo? Dijamin perkara ngamal-ngamale sedikit pun mboten bakal ketriwal, kabeh wonten laporane, kabeh wonten catetane. Lah niki mulane monggo diniati dalu niki ora ketang gremes-gremes dilakoni, ora ketang lungguing lemprak praktis, jagung lemprak bokonge atis. Nggih. Niki ngamal saya kula jenengan ikhlas mboten krana keluarga Mbah Tim, mboten krana kula pribadi, mboten krana Pak Slamet Pak Lurah, tapi krana Gusti Allah ngalap ridani pangeran lan syafaatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Setunggal. Sing dijamin kali Allah nomor kali bumi. Mulane kula nyuwun lare-lare Sukorjo. Andai jenengan diparingi waris kali orang tua, kali tiyang sepuh, niku nek para luhur mbiyen dawuh bumi niki rak warisan. Inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi niki warisan King Allah. Ora digawe, ora ana pabrike, mboten wonten delere, mboten wonten showroome,
beda karo mobil, beda karo motor, maju tahun variasine akeh, maju tahun modele kata, maju tahun ini itu fitur-fitur kata, yo sangsaya apik omah, maju tahun sing jenenge desain macem-macem, wonten rumah cara Eropa, wonten rumah cara Borobudur, wonten rumah cara Jawa, wonten rumah cara Sunda lan sebagainya. Tapi omah maju suwe bagus kaya ngapa? Maju larang, ora larang, tapi maju murah regane. Niku omah. Tapi nek lemah, ya niki. Tapi nek lemah maju suwe, maju tua umure, maju mriki, maju mahal harganya. Gini Bang Ibu. Omah bagus kaya ngapa? Apalagi nek rumah-rumah zaman saiki, nek rumah kayune kayu jati ya rada lumayan, Pak. Jati mbiyen ngeten nggih, jati mbiyen ukir sisan ya rada lumayan. Tapi nek rumah-rumah tembok, rumah-rumah seniki, maju tahun 20 tahun 30 tahun rusak, ilang regane. Ra ono regane. Tapi nek lemah, maju suwe, maju mahal harganya. Mula diweling kali para leluhur dulu, ojo gampang ngadol lemah warisan. Lho napa pantangan Mas? Mboten. Kenapa? Wong tua mbiyen sibuk ngumpul-ngumpulaken lemah, lah anak-anak sibuk ngadol lemah. Niku kaya niku. Wong tua biyen sibuk perlu ning nyangoni anak-anak. Wong tua biyen sibuk nabung-nabung ngumpul-ngumpulaken nggo anak-anak. Bareng wis dibagi diwarisaken, anak-anak sibuk diposting nang Facebook. Dijual tanah pinggir jalan, ngaten nggih Pak? Dijual tanah pinggir jalan, dijual rumah beserta tanahnya. Ya masa dijual terpisah nggih Pak nggih. Masa dijual terpisah. Niku tetep kaya niku. Mulane napa ngregani wong tua sing wis ngumpul-ngumpulaken demi zuriyahipun, demi anak-anakipun. Wong donya ya sangune dunya. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini keteman go nandur, yo bisane sedekah lantaran bandane, bisane tindak haji umroh yo lantaran sangune, ini itu dan sebagainya. Nggih napa nggih Bu? Semoga-moga diparingi murah rezeki. Sing diparingi utang yo enggal-enggal lunas. Yo muga-muga nek wis lunas terus memang wis watek. Nomor kali inna nahnu narizul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Niku bumi nggih, bumi sing jenengan tempati ora ana pabrike, bumi sing jenengan dibangun omah-omah maju suwe kok ya maju sempit. Lah nek Magelang alhamdulillah kula keliling Magelang, kawite Pakis, Mungkit, Muntilan, dumugi Mertoyudan, ya insyaallah tesih kathah lahan. Walaupun pembangunan ya tambah kathah. Pabrik-pabrik tambah kathah. Perumahan-perumahan tambah kathah. Kan ngaten nggih. Lah nek Cilacap kita lihat betapa Cilacap wong nyatane PLTU pabrik-pabrik pirang-pirang kota industri. Ya maju sempit. Tanah-tanah ora digawe, lemah-lemah ora digawe, tanah-tanah ora digawe, lemah-lemah mboten wonten pabrike. Beda karo mobil, beda karo semen, beda karo ini itu kaya umah-umah niku. Mulane dijamin kali Allah napa nomor kalih inna nahnu narizul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Nomor 3 Al-Qur'an. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sing dijamin kali Allah adalah Al-Qur'an. Allah sing nurunaken, Allah sing reksa. Rumus ting Mertoyudan Sukoharjo ben direksa kali Allah ora ketangsa ayat. Kudu wonten Qur'ane. Mulane bapak-bapak ting klen tangan jenengan ampun kaget nek wonten iyai ngerangkul preman. Kiai marani napa jemput bola utawa dipereki karo preman. Pak Kiai, apa Mas? Kula nyuwun donga ben ngapa? Ben kula digdaya wong nyatane preman nggih. Kudu atos sing balung wuleding kulit kaya Raden Gatot Kaca. Otot kawat balung wesi, driji gunting sikut petel kulit tembogo rambute bendrat uyuwe solar. Gatut Kaca.
Pripun Pak Kiai? Mbah Yai wong jembar atine. Al ulama yang duruna ilal ummah bi aini rahmah. Ulama orang yang berilmu memandang siapapun dengan penuh kacamata kasih sayang. Lho, ngaten niki. Akhire Mbah Yai, Mbah Yai kula nyuwun donga napa donga-donga napa Pak Kiai? Ben ngopo Mas? Ben kula digdaya sekali jotos gledak. Sekali jotos gludak. Sekali jotos tiba. Ya, Mbah Yai maksude ben preman niku lagi mumpung kersa perkara Kiai disangoni Quran. Kenapa? Ben kenging kalimat inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Preman lah kudu direksa kali Quran. Siapapun kudu direksa kali Quran. Gunung kenging Quran adem. Napa mali menungsa. Gunung kenging Quran adem. Buktine nopo? Krin baju Madil Kubro. Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Numbal tanah Jawa, gunung tiwasaken Quran. Kenapa? Merbabu, Merapi, Kelut, bledos, dar dor. Dulu akhirnya Syekh Jumadil Kubro kelingan Quran. Loh, ikine jeblok, meledos, gununge masyarakat ora kober ngaji, ora sibuk salat, sibuke nyelametna bebeke. Nyelametna wasapine, nyelametaken bandane. Ora kok ngaji, ora kok salat. Kenapa? Bencana. Akhirnya Jumadil Kubro, Syekh Jumadil Kubro nyuwun nang Allah. Napa gunung tiwasaken Quran? Quran niki. Napa? Lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyiatillah. Gunung gedene sakmono tunduk karo Quran. Kenapa? Gunung meger-meger Allah derajate tetep jejering makhluk, sedangkan Al-Quran kalame sing gawe makhluk. Leni. Akhirnya ulama selanjutnya supaya numbal tanah Jawa, termasuk numbal gunung Tidar. Sinten? Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi dari Persia, asmanipun Syekh Subakir. Mulane numbal tanah Jawa, punjering tanah Jawa, cilik gununge tapi landep. Nopo? Tidar. Kenapa jenenge Tidar? Wani mlebu rono pilihan mung loro, nek ora mati modar. Mulane dijenengi Tidar. Saking angkere nanti butuhaken ulama ahli hikmah sinten? Syekh Subakir. Lho nggih. Wah nggih masyaallah. Mulane wonten mriku nggih wonten anu nggih Pangeran Purbaya, termasuk wonten Trah Mataram. Sinten? Temenggung Patih sinten? Mertayuda. Mulane diarani Mertayudan. Nah, ngeten iki nggih Bu nggih. Nek kersanipun kita kelingan sejarah, badane kelingan sejarah ndongaaken. Iya ya, kita gari manggon ning Mertayudan, gari manggen, gari bagusi, gari sae, ora dadak babat. Ora kaya jaman biyen. Lemulane wontene ziarah kubur, wontene haul, tepung taun nggih. Kelingan tiang sepuh, kelingan para luhur sing wis mbabat-mbabat bumi Magelang, sing wis mbabat-mbabat terutama Mertayudan. Mulane wonten acara haul, wonten acara ziarah, nggih, wonten acara tahlil, kirim donga, tanda bukti kita. Kenapa? Bagaimana kita bisa bersyukur datang Allah sedangkan kita mboten saged, mboten mampu matur nuwun kepada luhur, kepada sesama manusia. Insya Allah nggih mugi-mugi dados ngamal kesaenan kula jenengan. Mulane ora ketang saayat jasad kita, ati kula jenengan kudu wonten Qur'ane. Preman diparingi saayat. Pripun Pak Kiai? Nyoh tak paringi saayat. Nggih, napa Pak Kiai? Wa idza batostum jabarin, satu ayat paringi. Wonten tiyang pusing. Nah ngapa Mas, bojone kula cerewet Pak Kiai, jan cerewet, ngomel suka-suka yo radio bodol. Nyati waca. Pripun Pak Kiai? Mengko nek bojomu ngomel nggih, kudune disyukuri nek bojone senenge cerewet. Ngopo? Ngirit setrum. Ngaten nggih, iya, sing penting sampean dijaga nggih. Pripun Pak Kiai? Nek bojomu ngomel iki diwaca karo tangane dirembet. Napa Pak Kiai? Sumumbuk munhum yunfahum la yarjiun iku diwaca. Saayat. Niku kaya niku. Kenapa? Karena nang alam dunia niki bumi suatu saat meledak. Langit ambruk, lintang rembulan ambrol, segara, ngertos segara Bu? Laut, cara ngriki napa? Segara nggih.
segorong cara geni gula ya segarang rika nggih. Segara mluntan nang daratan. Kan kaya niku langite meledak, gunungnya meleduk dan sebagainya. Suatu saat itu terjadi. Lah sedangkan Al-Qur'an langgeng. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Jeung Nabi paring syafaat termasuk Al-Qur'an nyafaati kulon jenengan sami. Amin Allahumma. Mulane wonten mayit diwasaken Qur'an, ting kuburan diwasaken Qur'an. Termasuk umah niku kudu diwasaken Qur'an. Ben ngapa? Barokah. Ben ngapa? Aura positif keluar, mboten aura negatif mawon diwasaken Qur'an. Badhe pangkat ngaji ndres rin. Wong kula ne perkara Sukorejo top Mbah, top. Napa malih kelentrangan ibu-ibu top. Badhe mangkat ngaji badhe Isa pun mangkat niku nang omah pun ndres. Pun ndres Quran nggih paling mboten 3 juz nggih Bu nggih. Wong nggih juz melon, juz mangga karo juz alpokat ngoten ya. Masyaallah, ya ora ketang sak ayat-ayat, sak surat kerjane napa Bu? Diparingi berkah barokah Al-Qur'an. Inna nahnu napa? Nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Amin Allahumma ya Rabbal niku barokah Al-Qur'an, petunjuk, pedoman, wonten juga napa makam mustajab. Dadi jenengan donga kapanpun monggo, dimanapun monggo. Tapi lebih sae ngertos tempat, ngertos waktu. Salah satunya nalika maca Quran, tanggal kalimat napa nek diwaca Qurane hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandek jenengan hajate napa ndonga. Ngadan diterasaken ayat dirambungaken dugi rampung. Nggih, ya ja'alu risalatahu niku tekan rampung. Insya amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Sarang-sarang mau sholawat kita ambil nada sing sae. Nah, nadane kolaborasi saged niki grup napa Mbak asmanipun? Mas Karebet, Joko Tingkir. Luar biasa. Mas Karebet. Bon nggih. Lamma saril markab nasani saruwe dam'i wa jafani akhadu qalbi wa jinani ya tayyiba yatimal walhana yatimal walana yatimal walana sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum bil qiyami dhukhri ya Umar iqdihi bi umri wa kadha sayyidi Uthmana sayyidi Uthmana sayyidi Uthmana iman temen wong bagus ora sembahyang sareng iman temen wong bagus ora sembahyang Nabiullah Yusuf bagus regep sembahyang Nabiullah Yusuf bagus regep sembahyang iman temen wong ayu ora sembahyang iman temen wong ayu ora sembahyang Siti Fatimah ayo yo sregep sembahyang Siti Fatimah ayo yo sregep sembahyang sholli صلي وسلم
sandangane resik tumindake becik sholli ilmu dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bebabiong dadi wong pinter seneng wewe sregep dan tulung dadi wong pinter seneng wewe sregep dan tulung salli وسلم دائما على حمدا صلي وسلم دائما على حمدا والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين Nabi Muhammad sifat-sifatipun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang memuji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas kados rembulan tanggal 15 wonten sabar manahe ikhlas tertiang miskin piyambake welas sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tebe ing rubeda tentrem ayem adoh saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allah salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi panutane wis arupa bondo dunya ninggalake Quran hadis lan agama ora manut dawuh pitutur wong tuwa ngalor ngidul loro bondo atul swara becik titik ala ketara tumindak becik bakal mlebu suwarga tumindak ala uripe rekoso atau menungso lan ado sing kuwasa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi pancen bener dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta karo padha bangsa wis padha lali ra padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi ono carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kali jaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno
wis kabukten rikala zaman semono akeh para menungso nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada fi ilmillahi salatan daimatan bika wa bi mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada في علم الله صلاة daimatan بك وبملك الله riyin wonten ulama wonten Mbah Yai niku duwe amalane teng dalem teng lebet kamar niku ndamel liang lahat luangane piyambake dereng pecah dereng kapundhut tapi pun damel kaflingan nggih Pak pun damel kaflingan 1 kali 2 meter pun damel kuburane piyambak napa maksude mengkone ana rasa sombong ana rasa gumedhe wis labuh aku dan aku nah niki wis labuh aku kula nyong nggih aku kula nyong nggih nyong napa lha kuwi nyong aku inyong kula saya wis labuh mengakukan aku sombong gemedhek kumoluhur niku piyambake turon teng luangan niku kaflingan niku apa mung turon mboten turon karo maca Quran ayat sing diwaca Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah godhong lamtara nang tengah Sukorejo sregep jamaah godhong sirkaya godhong pare warga Sukorejo berkah rezekine salatullah salamullah على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله
mergo kelendrengan tambah barokah godhonge labang godhonge jambu warga kelendrengan aku padamu Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Rabbirji'uni wong sing manggon nang alam barzakh alam kubur kae-kae padha gembor jerit njaluk tulung nang Allah kepengin urip maning nang alam dunya. Nang alam nopo? Nang alam dunya, Pak. Pengen urip maning nang alam dunya. Nek wis urip maning ngapa? Rabbirji'uni Gusti kula tulung diuripna maning nang alam dunya. Manggone nang ndi kelentrengan. Nek wis urip maning arep ngapa? La'alli a'malu sholihan fima taraktu. Kula bakal nglakoni ibadah amalan sing nalikane urip nang alam dunya kula tilar, kula tinggal. Nang dunya jaman urip ora tahu salat, ora tahu jamaah. Padahal umahe caket wonge teko. Wonge teka, Pak. Teka. Nang ngarep apa nang mburi? Nang ngarep. Dhuwur panggung napa ngisor panggung? Dhuwur. Sarungan napa katrokan? Sarungan. Pecisan napa blangkonan? Nyongtrok apa ya? Sampean. Wong nalikane nang alam dunya ora tau ngibadah, apapun itu. Karo wong tua ora manut, karo pangeran ora nurut, karo Kanjeng Nabi senengane mbantah. Walaupun kita tadi menungsa niku ya tetep dingendikani Al-Qur'an wa kanal insanu aktsara syai'in jadala. Menungsa niku makhluk sing senengane mbantah. Menawi teng mertoyudan niku sing biasane mbantah niku biasane bapak-bapak. Ibu-ibu niku mboten nate mbantah nggih, Pak. Mboten nate. Siji sing sering mbantah niku ibu-ibu. Napa bapak-bapak? Oh, bapak-bapak, Pak. Sing sering mbantah niku bapak siji. Nomor loro sing senenge sore-sore do senam aerobik yo biasane bapak. Ibu-ibu mboten nate, Pak. Mboten nate. Wong ibu-ibu mertoyudan terutama Sukaraja niku tertib. Saking tertib jam 4 sore wis do standby. Do napa? Senam. Niku masyaallah. Lagune napa? Stejo ngoten nggih. Masyaallah niki. Mulane Mbah Kanjeng Nabi ngendika wong niku nek kepengin bejak, ngoten nggih. Pengin bejak aja nganti cilaka kan kaya niku. Pengin bejak niku syarat itu perkara apa-apa. Sing bejak sing kepripun Mas Udin? Apa sing gering ya ora, sing kuru ya ora, sing lemu ya ora. Wong kadang-kala nek wong lemu gering ora ono syukure ya dadi tersiksa kok. Kulo niki sek program diet. Kepengin rada kuru lho, Mbak. Pengen rada kuru niki. Bobote kula nggih kirang langkung 100. Dibagi loro. Nggih. Wong nek ora ana syukure tersiksa.
Iki lemu bae ora gering-gering. Nah, kula pribadine mboten syukur tersiksa. Kaya iki gering ora lemu. Lah niku mergane napa mboten wonten syukure. Niku mboten jaminan. Cara Mbah Kanjeng Nabi wong niku pengen diparingi bejak dunya lan akhirat kon padha nglenggahi sekawan perkara. Pinten Bu? Sekawan perkara. Sing nomor 1 antakuna zaujatuhu sholihatan. Nong mertoyudan terutama kelentrengan kon padha duwe bojo sing soleh utawi solihah. Nomor 2 auladuhu abroron, anak-anak bayi metu saka wetange ibu orang ngerti apa-apa, ora paham apa-apa, 4 bulan nang kandungan, 7 bulan nang kandungan, lahir kuping tengen adzan kiwa iqamah mergo bayi lugu. Orang ngerti apa, ora bisa apa, orang gawa apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu polos, lugu, orang ngerti napa-napa, bisa bocah ngerti napa-napa, disangoni nang wong tuane. Napa? 4 bulanan wasaken Quran. Nggih Bu nggih. Napa enten napa mboten mriki Bu acara 4 bulanan kandungan? Wenten nggih. 7 bulanan nggih wonten Pak. Wonten. Wis metu lahir bayi, 7 dina diparingi jeneng sing apik, yo ora angel-angel. Jeneng mawon sing simple padet jelas. Sinten Mas? Ulin Nuha. Nggih, Ulin simple padet jelas. Ora kaken tinta. ULINNUH. Artinya napa? Orang-orang yang berakal. Insya Quran kok niku dawuhe inna fi dzalika laayatil liulin nuha. Ulin nuha, ulil absar, ulil albab, satu rumpun dengan makna yang berbeda tapi satu arti dengan makna yang berbeda. Wong sing cerdas, wong sing berakal, dan wong yang punya intelektual tinggi niku ulil absar, ulil albab, ulin nuha orang yang berakal. Ora kabeh jeneng nang Quran kena nggo jeneng bocah. Ibune, sing penting nang Quran wonten Mas, kula paringi jeneng niku. Jenenge sapa? Fir'aun. Dume nang Quran wonten Fir'aun. Anakmu jenenge sapa? Syaiton. Dume ning Quran wonten syaiton. Nah, ini masyaallah, mboten kabeh. Lah nek cara Mbah Mun, Al-Maghfur lah Mbah Maimun Zubair, Mbah Mun dawuh, wong nek kepengin anak rezekine gampang, dijenenge sing apik. Patokane napa ning ngendikane Mbah Mun? Patokane jenenge bocah arep dijenengi sapa manut karo jenenge wong tuane. Anak lanang apa wadon Mas? Nek anak lanang apa wadon mangke juga beda-beda. Anak lanang melu jenenge ibu. Anak wedok nderek asmane bapak. Bocah lahir metu cewek, perempuan, wedok, wadon, woman. Metu bayi wadon bapak asmane sinten? Oh, bapak asmane Riyanto. Yo berarti ngikut huruf depan R. Ya paling mboten anak wedok dijenengi wong R nggih Mas, Rinso. Ya sapa lah? Napa? Riyanti. Ratiwen. Ngoten nggih. Saged anak wedok terserah R. Dan bapak semanipun Riyanto R, aksara R, huruf R, anak wedok R. Niku nek nderek Mbah Mun dawuhipun. Dan ini anak wadon teng bapak. Anak lanang teng ibu. Misale ibune asmanipun Siti Tsunami. Misal anak wadon, anak lanang nggih, wong apa ibu nggih, berarti anak lanang. Anak lanang berarti S, Siti niku S. Sapa ya? Ya kaya Pak Lurah saged selamat ngoten, saged S ngoten. Nek mboten S. Sintayung. Ngene saged. Sintayung nggih Mas, saged. Surip saged S padha-padha suripe ngono. Saged S. Niku nek nderek Mbah Mun ngoten. Dadi
Asmolare dijenengi sapa? Derek nama depan dari bapak nopo ibu tergantung anak lanang. Nek anak lanang teng ibune, anak wedok teng bapane. Lho kok ngaten Mas? Inggih, mergane anak wedok putrane bapak. Bocah gede, gadis urusane bapak. Anak perempuan urusane bapak. Nggih, mulane anak gadis itu adalah surganya seorang ayah. Anak gadis itu surganya seorang ayah. Kenapa? Menghentarkan sampai ke jenjang pernikahan. Dari lahirnya, dari bocah nganti gadise sampai dipasrahkan kepada calon suami, bapak mendapatkan ganjaran ageng. Kenapa? Bapak enggang saged njogo anak perempuannya sampai ke jenjang pernikahan. Lho ngaten Pak. Niku mulane wadazwijul binti lan menyegerakan menikahkan anak perempuan itu tugasnya bapak. Lebih cepat lebih baik. Mbak takon mbak niku. Mas Ulin dalam mahar niku wonten patokane napa mboten? Ya mboten. Bagi seorang perempuan nang mertoyudan, bagi seorang perempuan nang mertoyudan ojo mbandrol kelarangan. Napa? Ojo mbandrol kelarangan. Kenapa? Kenapa? Ono tekek nguntal kadal jadi cewek ojo jual mahal. Ono tekek mangan serabi kadung tuwe ora payu rabi ya dana. Kenapa? Lembandrol kedu uren. Api ke wong wadon sing paling murah maharnya. Tegese tidak memperberat calon suami. Tapi api ke wong lanang sing memberi yang terbaik. Bahasa lainnya ngaten. Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup apapun termasuk hidup sengsara. Tapi mongko sih ampun bantah. Kan pengen bantah ibu nih. Mo ngeten iki. Mo leras ning jenengan mo berarti jenengan tesi waras. Lho nggih. Istri yang baik, istri yang mau diajak hidup apapun walaupun hidup sengsara. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan rela keluarganya hidup menderita. Ya maksudnya ngoten. Nggih napa nggih? Lho nggih. Dadi wong wedok nampa nrimo, wong lanang berusaha. Kan ngoten nggih? Sing penting tanggung jawab. Lah ngoten kok. Wong wadon mahar sing paling apik, sing murah, maksudnya tidak memperberat. Tapi bagi seorang laki-laki calon suami, berikan yang terbaik. Mas Ulin, dalam apakah mahar seperangkat alat sholat angsal? Yu angsal. Boleh. Angsal lagi angsal. Tapi, ono tapi nih Bu, sebaik-baiknya mahar rupane bondo. Lho mboten angsal nih mahar seperangkat alat sholat angsal. Tapi uwal saking sunahipun Kanjeng Nabi. Kenapa? Kanjeng Nabi mengajarkan mahar itu rupane bondo. Kalimat Quran apa? Wa ataitum ihdahunna qintaran. Qintaran maknane malan katsiran. Banda sing akeh, pewean sing kathah. Wa atun nisa soduqatihinna nihlah. Pemberian pewean sing kathah tumrape wong lanang. Nek wong wedok yo rusak jual mahal, kemahalan yo aja. Enggane wong wadon ditarik karo wong lanang. Dek, dadi bojoku yo, akhirnya jawabnya kaya niki. Aku gelem Mas dadi bojone sampean tapi aku njaluk mahar. Mahare nopo? Mahare alun-alun. Mahar kon njaluk alun-alun. Yo aja ngono. Ngono yo ngono ning aja kaya ngono. Kan ngaten nggih. Mengko ketemune apik. Yo mahar-mahar wonten Sukorejo yo rosakake nggih Mas, yo paling boten yo sapi papat ngaten nggih Bu nggih. Mpun sae nggih. Sae nggih. Sapi papat mpun sae yo wedhus 7 mpun sae nggih Mbak. Mpun sae yo
Emas ngara 2 kilo yo. Pun sip ngeten nggih. Maksudnya wong lanang berusaha, wong wedok nerimo. Tapi wong lanang tetap saya mau ketemu nih, saya menjalin keluarga yang bahagia, bojo sing soleh utawa soleha, nomor loro anak-anak ingkang soleh soleha, dari pemberian nama pun sing apik, sing saya. Sing nomor 3, hulatauhu solihin, perkumpulane wong-wong sing soleh, cara Mas Karebat grup niki apa ya Mbak? Circle ngaten nggih. Besti ngaten nggih. Besti. Wong kon duwe besti senenge ngrumpi. Jagongan telung pertemuan, min ahlil ngrumpi. Temenan. Sekalipun ora bakat ngrumpi, tapi kok kumpulane karo wong sing gabut ngrumpi. Ngertos gabut? Banyak kesempatan. Ngapa ya ngrasani wong. Masyaallah. Tapi nek jenengan kumpulane karo wong sing senenge ngaji, yo senenge kesenian, yo senenge berkarya, kan jenengan terpecut untuk seneng ngaji, termotivasi untuk selalu berkarya. Kenapa? Circle utawa besti utawa lingkungan berpengaruh. Gini apa nggih? Nggih. Jenengan kumpulane karo wong seneng selawat, yo ketularan. Ketularan seneng selawat. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Iku nek Mas Karebet, le bapak-bapak nyaut. Duhai senangnya pengantin baru. Ibune nyaut sing kesel sing rewang. Ngaten nggih, Bu. Ini barokah perkumpulan. Hulatauhu solihin, circle, besti, lingkungan, perkumpulan ingkang sae. Lingkungan faktor pengaruh. Ngaruh. Nggih. Terakhir sing nomor 4. Wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Kon padha golek rezeki, syukur-syukur nang negarane dhewe. Sing kerja nang Taiwan, Hong Kong, Arab, Korea, Jepang, ketemu Zuneo. Kamboja. Yo sing hati-hati. Yo ning di papan yo kudu ngati-hati. Australia ngati-hati. Sedaya sing gedhe waspada. Ngeten nggih. Mboten kita suudzon tapi apa salah wong Jawa ugemane napa? Eling lan waspada. Mula wong Jawa nek ngagem keris teng wingking. Mboten teng ajeng. Keris niku teng wingking. Ibune karo matur, bojoku kerise ning ngarep kok Mas ngaten niku. Ngaten niki, keris napa Bu? Senggol modot ya. Kiai senggol modot ngaten niki. Nah, niku nek wong Jawa niku ngagem keris niku nang wingking. Nang wingking. Maksudnya napa? Keris niku rak gaman. Gaman niku kebak ing ati-ati, pusaka niku bolane ting wingking. Mboten pamer. Tengajung mboten niku maknane ngoten, kecuali badhe pangkat perang. Berarti napa? Gendera penantang teng wingking. Ya niki. Teng sebelah mriki. Niku tapi nek dalam umum niku teng wingking. Maksudnya napa? Wong Jawa niku mboten suudzon tapi apa salahe nek eling lan waspada. Ora umuk, ora pamer apa bae. Nek wis diawali karo pamer ngilangi barokah. Contoh masyarakat Sukorejo nek jenengan badhe ndamel griya, ndamel wisma umah niku kadangkala kan nembe dipondasi tangga-tangga sok padha liwat tur takon. Ibu niku mboten parang pamer. Bu, apa? Badhe bangun umah napa? Oh jelas. Aku kok jelas. Urung-urung ngoten. Rencana badai tingkat piro? Wah, tingkat 4. Mau aku nek ora tingkat ora level. Niku atose omongane. Tingkat 4 nggih. Lantai bawah nggih nopo? Basement. Parkir.
motor mobil bebek. Dadi wong mlebu nggonku disambut meriah karo bebek. Wek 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 ngaten niku. Ini. Tingkat 2 ruang tamu. Tingkat 3 ruang keluarga, kamar tidur. Yang paling atas kandang sapi. Jadi sapi ku kudu ditonton wong sadesa. Aku duwe sapi. Lho niku. Nah, urung-urung wo diawali karo sumengah, diawali karo pamer, diawali karo umuk niku ngilangi barokah. Wong Jawa mboten. Mertoyudan mboten. Kenapa? Mertoyudan godange wong alim. Magelang godange wong pinter. Sugih rezekine gampang, tapi niku napa mboten nate pamer, sipate tetep rendah hati, nglembah manah, andhap asor niku sing marai barokahe ageng. Nggih, nggih. Niku sing marai barokahe ageng. Urung-urung kok wis pamer, gengsine mundhak. Kok nek wis nganggo gengsi, nepsu kedlurung raga sing katempuh. Kadangkala kemampuan tidak sesuai kepenginannya muluk-muluk, kemampuannya babar blas. Kenapa? Nuruti gengsi. Ngerti nggih? Mulane ngapunten perempuan sing apik terus agama napa Bu? Mahar sing paling murah. Maksudnya tidak memperberat calon suami. Termasuk nomor 2 suami utawa wong lanang sing apik mahar sing rada akeh sak mampune berusaha. Kalimat iku ora napa? Wa ataitum ihdahunna qintaran. Dadi apike mahar niku rupane bondo. Dadi nek nang Sukorejo kok mahare seperangkat alat salat sae. Cuma luwih sae malih nek diparingi bondo. Ya ora ketang emas 10 gram. Sarung cap gajah. Jagong. Nggih. Nggih, misale emas utawa duit pirola samampune sakadare mergo dawuh Quran wa ataitum ihdahunna qintaran wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Dadi niku anjuran saking Quran. Ngaten nggih Bu nggih. Masyaallah. Mulane niki sekawan perkara napa? Nomor 1 menjadikan keluarga ingkang soleh-soleharin. Bapak Ibu rin ingkang damel keluarga sing apik kondusif. Badoniku nembe mencetak anak soleh-soleha. Nomor 3 medal saking dalam perkumpulan sing soleh-soleha. Nomor 4 rizki ingkang dipados. Syukur-syukur nong negarane piyambak. Syukur malih nong kabupaten piyambak. Syukur malih nong desane piyambak. Tegese rezeki sepiro lawong rezeki duit piro-piro yo kurang. Nek nopo nek mboten wonten syukure. Tapi nek rezeki kecekel dinikmati teng dalem ketemu keluarga, ketemu wong tua, yo rezeki sepiro lah tapi saged ngramut Bapak Ibu ingkang kawis tinggal sepuh niku yo cekel dunyane yo kecekel akhirate. Wong sedaya gesang, sedaya dengan jalannya masing-masing intinya sami. Nopo ngalap ridhanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Ben diparingi husnul khatimah. Gus Qayyum lasem dawuh sepisan kondo seneng maca tahlil. Yo tahlil ora nang acara kados wau, bukan pun tahlil. Yo mboten kados niku mawon, ora mung kuwe tok, yo teng dalem rutin tahlil nggih Bu nggih. La ilaha illallah. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nggih Bu nggih. Yo kira-kira pengen rada nadane yo ora apa-apa karo masak. Karo nyetrika, karo nggawe sambel. Terasi, ngeten nggih. Misal lho kok misal kok Bu karo gawe sambel. La ilaha illallah. Ini ku daripada mendel nopo mali karo ngrasani wong tahlil. Niku diparingi gampang husnul khatimah. Insya nomor 2 seneng merdekakan urusan wong nopo mali perkara utang. Jenengan duwe tanggungan karo sapa? Jenengan diutangi tiyang 20 kanggo tuku beras, sing utang kok mbah-mbah kawis tinggal mboten saged bayar, ngalamat diikhlaskan. Sing amalan kados niku memudahkan diparingi husnul khatimah. Sing nomor 3 seneng awe daharan
Ma'eman daharan unjukan buah-buah napa ma'eman napa mawon kanggo tangga teparo. Mulane Mbah Kanjeng Nabi menganjurkan nek masak duduhe rada kathah. Ya masak ayam-ayam santene rada akeh. Yo temenan sak mangkok isine banyu tok ngoten nggih. Masyaallah. Ya diparingi ceker-ceker kok Bu, diparingi napa? Gulu-gulu napa diparingi cewiwi napa sayap-sayap niku nggih pun sae. Insya monggo nadane Mas paringi kersanipun sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah, ora ana lafadz liya. La ilaha illallah. Sareng kuncine lawang suwarga. La ilaha illallah. Ora ana lafadz liya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Kamu cilik tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali ante londo kalamun Qadimul yumalu sama'uhu tanazzal wa fi'li Fatihah dadi sakeluarga sagarwa lan sedaya dzurriyyah tansah diparingi kesainan dunya akhirat. Warga masyarakat Suko Rejo klentengan sedaya ingkang adem ayem tentrem berkah wilujeng slamet tinebihna ing kuda pangrencana tebina ing rubeda tebina ing musibah bencana wontenipun kantun slamete bejane bahagiane mulyane dunya lan akhirate. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sareng nyuwun nang Allah, nyuwun yang Gusti Allah sesarengan unti paringi gremis niki Jawa rahmate Gusti. Allah insyaallah cara Imam Ghazali ngendika minal auqati syarifat waktu sing mulia nggo nyuwun nang Gusti Allah amin Allahumma sareng amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal amin amin Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa abdurrahina wa lana Muhammad bismillahirrahmanirrahim Allahumma anta rabbi لا إله إلا أنت خلقتني وعن عبدك وعن عبدك وعبدك مستضون بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر بأنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم ترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وقنا إماما ربنا هب لنا سنن اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأفعال وتقتلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشهوات وترنا عندك على الدرجات وتبلغنا بصلاحيات من جميع الرفاهيات وبدل ما بدينك على كل شيء قدر اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وعطوسنا تعمل تعصرنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي ونسبي وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil